Nadyan wektune rada kasep ning ora dadi ngopo ya Nok. Iya. Sowan ning daleme menane Bapak. Sapa mau jenenge mau? Pak Sokeh. Iya. Sing wis kepareng nyupetake atmajane sak karone Nok. Iya. Muga-muga dadi bocah ingkang utama. Muga-muga dadi bocah ingkang iso mikul dhuwur mendem jero karo piyai sepuh. Iya. Migunani tumraping menapa jenenge? Migunani tumraping kulawarga, migunani tumraping masyarakat. Syukur bake migunani tumraping negara ya Nok. Ya, pancen ya ngono ya. Wah, luar biasa bengi iki panjenengane ngluwari nadar nalika semana tautate paring pangandikan. Ya. Yen nyupetake putra-putrane bakal nimbali limbuk karo cangik. Lah bengi iki wis diluwari Nok sineksen para kadang-kadang pini sepuh mitra kawruh sesepuh muda werda sing lenggah ning Sindoarjo kene. Iya. Nadare panjenengan Bapak Sokeh wis kepareng luar. Ya, sineksen ingkang akarya jagat lan wis sineksen uga panjenengane Bapak Ustaz Tugiono mau. Ya, pancen ya bener. Sadurunge wayang diwenehi siraman rohani pengajian saka panjenengane. Nyatane ya dadilan becike dadilan apike ya Nok. Ya. Merga kanggo sangu bocah sakarone nggone bakal napaki bebrayan gedhe tegese manjing ana ing pasrawungan gedhe. Ngono ya. Ya nulat marang Kanjeng Nabi Ibrahim nalika semana disunatake ana ing yuswa 80 warsa. Ya. Terus ditulat dening para umate ingkang ngrasuk agama pungkasan ya kuwi agama Islam. Yen to priya ya pancen kudu diilangi sukertane nek cara Jawa, nek cara Islam diislamake. Pancen bener ngono ya Mak. Iya. Mula bedane pancen ya ana jaman semana nek wong supit ki pancen umure ya ora kok bocah-bocah banget. Ya, sak umume awake dhewe mbiyen ki ya umur 12 taun, 13 taun. Ning sak jaman mbahne awake dhewe ki ya ana sing umur 20 taun lagi supit ya ana. Iya. Merga ya pancen jarene ya medeni tenan wong ya. Iya. Mengerikan lah. Iya. Pancen ngono. Biyen ya supit ya ora kaya saiki wis nari rega. Nari rega tegese sing rega 2,5 yuta kuwi ora krasa. Iya. Dilempit. Ha iya. Ora diketok sing ruga 1,8 yuta kuwi nganggo laser kuwi ya ora krasa ming kaya disinari kae terus wis bentuke manis. Iya. Terus sing nganggo rega 700 kuwi ya kaya krasa dicokot semut. Iya, ning semut rombongan. Dadi lara. Ha iya. Nek piyai mbiyen malah luwih ngrasake. Coba takono mbah-mbahmu sing umur 75 kuwi. Utawa 70 tahun kuwi. Biyene supit piye, Mbah? Wah, ora ngerti supit jaman biyen kok, Le. Mung diceneng terus dilading nges.
tanpa ditambani terus kon mulih sarunge dijengatke kae. Tekan ngomah dikai sawang gendeng karo madu. Wis ming kuwi mula nggone mbahmu iki bentuke ting pletot ora karo-karo. Iya, ngono ya Mak iya. Matur sembah nuwun Pak Sukeh wis kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan. Iya, tur kejaba saka kuwi ya iki awake dhewe ora ditimbali ijen kok nok. Ora timbali ijen ora. Ditimbali panjenengane Mbah Waluya karo Mbak Sugin. Oh iya, suwe banget ora ketemu karo Mbah Waluya ya Mak iya. Pirang-pirang sasi ayo isih ajeg mawis jagongan ning ngisor ya. Piyantune pasuryane ya isih ajeg mula diparingi bergas, paringi waras ya Nok. Ya kabeh donga dinunga. Ya. Monggo kajenge tindak ning panggung. Monggo Mbah Waluya. Tindak mriki mingga wonten panggung. Kagelang saking ulung itu. Mbah Waluya pancen nyoto. Ya. Wes. Ya mundak putih pupuran. Lanang kok pupuran barang bae. Men kaya reca. Kaya apa? Ora iso baleni wong jupuk wong. Kula nuwun panjenengan. Nggih, sugeng dalu, Mbah. Nggih, sugeng dalu. Suwe banget ora ketemu sampean. Iya. Sampeyan ora tau ngajak kok kon ketemu. Mboten perkara ora dijak niku ora tau ngarani kok Mbah dipasangke sapa-sapa ya gelem manut karo ingkang nimbali. Iya niku nggih. Nggih. Kula iki sing rada neng kuping pripun niku wole ngendika Mbak Jangek niku lho. Napa? Mbah Waluya isih ajeg. Ajeg kentir napa kuwi. Ya ora sangono. Maksude isih nganu lho Mbah, pasuryane isih padha karo wingi-wingi. Lagi mboten pindah ten wingking nggih Mbak. Wah, kuwi saya atos meneh kuwi. Mboten kok ngoten. Ana wong wadon kok ngunekke wong lanang raine pindah ning cengel ngono kuwi kasarane. Sampeyan ya ming ngono kuwi kok tok banget-bangetke mbok ya wis rasa diterus-teruske. Pancen bojo kula niku ora tau sing jenenge sayuk rukun karo aku wis tenan wis suwe. Lah sampean iki ya aneh kok. Wong perkara arep nyupitke bocah kok dadak 2 yuta ki ora dadi masalah. Ning bocah ora kelaran. Supit ki nunggu sedolongkas. Ki nganggo canggih. Ora nganggo bong, ora nganggo dokter, nganggo mantri ning nganggo mesin supit. Wong jenenge Mesin supit piye kuwi? Lah saiki nyuci wae nganggo mesin kok. Oh. Nyapu wae nganggo mesin kok. Supit ki sesuk ya nganggo mesin. Cah mesine bentuke? Bentuke kaya helm bolongane pirang-pirang. terus piye? Miturut gedhe cilike sing arep disupitke kuwi to bolongane kuwi mau. Oh, terus? Lanjut ku nek sunatan masal semprit-prit wong lumpuk. Lebokke nang nggon bolongan kuwi kae do mlumpuk slep. Bar kuwi terus wis pun ceklek saklar metu wis joko ora lara. Ning tanggoku ning sing cilaka. Lah pripun? Praktek mesin pertama iki wis le pun ceklek metu. Endi tak aku? Anu konslet. Terus sing di mesin wis rasa nangis sesuk ya trukul neh. Ngono kan. Padake buntut cecak aja tukul meneh. Ya ora ana wong jeneng kaya ngono kok tukul meneh. Lho pancen jenengan wong ngendika supit saiki karo biyen ki beda. Bedane adoh. Bedane pripun? Ya nek sing umur 75, swidak luwih kaya aku ki tenan nglakoni. Ya lara piye? Halah, biyen iki supit ki tenan dipangku bapak terus nganggo slintru ngene terus dipangku sarungan. Bonge toko ki lungguh ning ngarepe supit ngono set biar ketek. Jadi biakane sarunge. Sarunge masuk batruke terus ngene set lungguh dipangku bapak ngono ditakoni. So nek gedhe dadi apa le bapak iki kene dipithet aku dados tentara. Wani dadi tentara nggih. Anu lho perang lho nggih mboten napa-napa. Wis le lho kok mboten krasa bapakku sing Lah kok bapak malah sing puring-puring. Ha sing mangku bapak kleru bapak yang disunati. Tenan ora? Ya kudune kuwi tukange suwit ra ya wis apal ngene bapakmu ra ya wis prayoga. Lah wong jenenge wong dipangku dadi bonge ki rada ngantuk wong lembur terus dadi ya wis sak kecekele dadi ya waton wedel ngono yo bapak wah entek paitaku ngono. Nek jaman sampean ben suwe ya marine ya. Wah suwe disupitke ngono ki terus nganggo cengkal sepet kae. Nggih piye? Terus ngene iki kaya montor mabur le mlaku ngekeh ngene terus nganggo kepet potongan bungkus teh iki digarani terus ana nglarung ngene iki ngono terus marine nek balang pitike wong dibakar terus dilelet-leletke lengane ya gimahri. Oh kuwi nyolong. Terus jarene wong tuwa aja nglangkai telek lencong ndak gendelen. Ngono biyen kuwi ngene iki terus.
Mulai ngomong kok ya oleh coblokong ngono lho. Lha niki terus terang mawon niki nuwun sewu wonten Pak Haji nglakoni kok tenan kabeh mbiyen ngono kuwi. Iya, Sampeyan biyen umur pira ya Supite? Aku umur 11 tahun. Ah, wis gedhe kok aku kelingan kok. Men. Wong angger anu biasane dolan yo dolan tak tilak-tiliki kok rong mari-mari. Ha nggih angger arep mari iki niliki kumat meneh angger. Sik tak tiliki iki apane? Aku niliki sampeyan. Wis mari urung wis lho kono tiliki suwin-suwe kowe wah kumat meneh. Angger bola-bali tiliki lak jahitan dadi. Ora bae. Nek biyen ki ora ngono wong supaya tok dijahit ki. Wah, nggon aku wis ana wong ngeyel. Wong ketoke gur dibungkus nggo godhong gedang kok. Ngawer, anu ngawur. Kelingan aku kok. Ya ora ngono. Mulane nek wong supet aja cocok nilak-niliki ndak ora mari-mari. Lho lah rak kanca dolan to. Ndak iya ning rak ya kowe iki wedok aku lanang. Lah wong kanca niliki ya ora apa-apa to. Ayo kanca wedok niku nilai ya ndelok wae blegere wonge. Lah kok malah mari urung. Delok wis kok ngene. Wah ngapusi. Wong aku enak ngungak gur saka njaba. Padha wae bayang aku ya. Sing jahitan maune wis apik begitu tileki Mbak Suhin kenceng meneh jahitane. Wong sampean mun ngoten niku. Ha iya to genahe ngono kok. Iya nggih. Menika wonten awala Mbah. Jenengan waos. Ya nggih. Kula penggemar Bucangik saking Jepara nami Daryono menika nglegakaken dhateng Sleman. Perlu ningali pagelaran wayang kulit ing kababar dening Bucangik kula nyuwun gending Bapak Dalang pepeling kanthi bawa Sriuning. Ya, loro. Ingkang nyekar Mbak Tatin Lestari. Oh iya. Kalian Jenengan kok ngendik ana apa? Iki mau Pak Haji ngersake Sriuning. Nggih. Monggo iki wis terangkum nang kono kan berarti sisan. Menika mangke dados tunggal Pak Haji nggih timbang kokan godhong. Nggih nggih. Menika ugi mohon izin menika ugi saking Jakarta Pak Widi Santoso. Oh iya. Mangke kula ajeng ajar nyanyi perahu layar. Oh iya. Wah, engko dibarengke ibu-ibu waranggana beres. Nggih. Ya perahu layar. Ajar nyanyi perahu layar ya anu ning pinggir ora usah ning tengah kun isih ajar soalnya nggih. Nggih. Ndak ngopo? Lah perahu niku nek nang tengah kok goblebot ya pinggir wae. Oh niki lelagon kok. Iya ora usah ngewangi wong bener aku ki sing salah. Niki bojo kula niki. Nggih. Wau nggih pun rasan-rasan. Pripun? Suwe ora kepenuk, ora kepenuk. Ora kepethuk Mas Seno. Ya ora apa-apa. Kowe kangen ora? Jane ya kangen. Ya engko nek anu nggih ngrangkula aku. Wis ngangkul. Salaman karo. Tenan entuk ora? Oleh wae aku ki apa. Omune oleh kok karo menteleng lho. Alah, mbok sisan kan salaman karo Mas Seno pisan-pisan. Suwe ora kepethuk lho kowe iki. Tenan. Alah. Sampeyan ra semburu. Wah, ndrik gale asem debok bosok jamur kuping sadu angklong ndas maleng kencang karet. Lah kok kowe kok dicemburuan iki lho. Ayo. Carane kepiye? Ayo tekatrungke salamanmu. Kono Jogja kowe kok dadi bingung. Lah nek kowe iki Bandung, kono Surabaya iki ora ketemu le salaman. Lah kok Ora iso ketemu. Lho, nek Kyai Bandung, Jawa Barat niki diambung sik tangane agi salaman. Oh. Nek Surabaya salaman agi diambung. Lah ora ketemu. Ngene. Salaman. Nggih. Salaman. Nggih. Aja kalah karo Magelang. Nggih, monggo. Metu ngendi? Metu Karangmojo. Metu kene. Injih, saking dalu. Nggih, Mbak Suhin. Ah, jan. Ya. Nah, wis wong lanang dineh-nehke. Pekan dhewe. Dongane apik lho. Arep kae. Wis ora perlu donga apik aku. Sing penting iki kahanan apik, ora donga apik. Aku kan nanti. Neng kene wae. Ora. Ngendikane enten dawuh napa niku? Sriuning kalian pepeling. Sinten sing nyekar? Sing nyekar karepe Mbak Tatin kabeh ya dibagi. Oh, nggih. Ya mengko ndak ora adil, ndak ora rata. Ya. Niki wau Pak Haji Surono nggih ngersake Sriuning. Oh nggih. Nggih niki sampun peparing niki. Niku sediamanke niku. Nggih matur nuwun Pak Haji, nek jane arep maringi 500 nek ngagi ana 200 dadi sampean diutang 300 nggih. Kok iso diutang ki? Karangane sapa kuwi? Karangan kula. Ana diparingi kok malah mutangke. Ya ora gur guyon ngono kok lho ngono kok dilebokke nang ati lho. Wis mara gek dibawani. Lho, Lho sampean sing nggo dhuwit. nah sing gawa ki aku ning sing nandangi sliramu wong ayu. Oh, dadi kerja sama yang baik. Kerja sama yang baik iki lak 200. Nggih. Kowe sing bawa, kok aku sing joget, kowe engko 50, aku 150. Ngono lho, ayo. Lah monggo gaweane iki abot aku lho. Yo abot aku. Rasa do gegeran wong duit
Niki meng rembukan mboten gegeran. 200 dipek dhewe kok. Ya. Sinebut pahlawan putri. Suarane bojoku suwe ra tau nyuwara. Piye? Malah saya sengak. Sreoneng mustika tuban Dandan suwene ra lok ilok. Sapa? Niki bojoku. Lah wong ki mau mati lampu kok ya ngono muring. Aku yo ngono gawe alis ki loro wae aku ora suwe-suwe aku. Lah iki ki ya loro. Oh iya ming loro tak kira 4. Ono alis kok 4. Men beda kancane. Wong sepati kuramane Neno. tak pranggung bacana kera ngongak napa apik ta Ya. iso apa Genter to. iso ora Ya ora. Lemone wang. arane iki pinter Ayo ya. Hah? Pepela Blasoke kok ora kena. Wirat Maya Tan burung sriuning gugur dadi kusumaning bangsa Katur sriuning nyendikane dawuh. Nggih. Sriuning mustika tuban lapun tresna lan sedaya pati marang Raden Wiratoya Bos Prasono anak yang
Lah gene suarane garwane wae apik kok ndadak mau muni sing kon nembang sapa? Oh jengen jeneng. Ya apik-apik kaya ngopo wong diapik-apikne. Nek jane suarane ora kena dikapak-kapake. Lah swara ki njaluk dikapake. Iya ora sah. Aku wis ora tau bener omong karo kowe. Ya wis apik, jos, sae. Lah ya ngono kuwi dialem ngono. Jan suaramu jos, empuk, lembut. Ana swara kok lembut. Men marem kowe tak alem. Ya ora terus kaya ngono kuwi, Mbah, ora. Nggih, wong niki bojo Sampeyan kira lak tarasake bareng ngadep sinden kae matur karo bojone sia-sia. nggih mboten ngoten niku ya. Ah nyatane ya tenan. Wong ngerti bojone mau kepleset ya malah mak jorongke. Wis rasa ngurus kuwi. Kaya ngono kuwi kok tok urus mbok ya semen. Iki gara-gara aku wis tuwa. Ya ora nyatane ya isih do slamet isih waras ora jengkelit. Oh waras ora jengkelit kan kok jorongke kaya ngono kae. Nek kowe iki jengkelit ngono lha wong ya ora lho kok grenengan. Ya wis rasa ngono kuwi. Wis to rasa padu tekan kene iki ora kon padu. Meneng wae mung kejeng keplacat sithik oleh nyebut nganti ora ditulungi ora ngono. Mau nek jengkelit sisan yo tak tulungi lah wong gur kepleset kok dadi. Kuwi nek ngoten niku Mbak Cange. Lah kuwi ya ora kudu ngono. Kepleset yo nek iso diceneng aja nganti jengkelit kok ya. Lah wong le nyeneng kudune nek nyeneng ra mundur. Lah niku ngoten nek. Lah nek tibamu arep rene iki ora kon ngonokne. Kowe iki kok rodong. Aku nek tak tarik rene malah gegeblak kowe. Kowe iki aja ngayal to. Wis masalah kowe ora usah didawak-dawakke. Ming kepleset kok dadi ngajak padu to kowe. Ora seneng karo aku piye? Jane ngono aku ki ya wis suthek. Tenan? Tenan. Moh kowe karo aku? Moh. Tenan? Oh. Tak pegat kowe kapok kowe. Aku ki tenan biyen arep dipek dukun bayi we moh tak moh. Umur dukun bayi we. Lah kowe ya ya pinter dukun bayi. Pinter dokter kok ya. Apa dokter iki sing lara bokong suntik nggon bokong, lara ndas suntik bokong, lara mata suntik bokong. Nek teko dadak mriksa takoni sing sakit ngen napa, dadak diperiksa. Nek dukun bayi diundang ora usah takon jujuk nggon sing lara, wis rasa sing-sing. Juk nggon apa? Jujuk nggon lara ku mau. Sampeyan ki nuwun sewu, ora paham ning ngeyel. Lah nggih. Niku dasare angel omongan karo wong kok ngenten iki angel, Mbak. Angel ya ora usah garap. Kok padake soal angel ora usah garap piye? Angel omongan karo sampeyan. Ora jane sampeyan ki antarane kanca-kanca ki sing kok sir ki sapa? Lho nek masalah ngesir kabeh. Lah kok kabeh? Lho, aku karo Bu Prastiwi, kayak iki jane sir-siran pitekne beda keyakinan. Nek ora gelem. Lah kok beda keyakinan? Lah aku yakin gelem kono yakin ora gelem kok lho anak kowe iki. Tak kira nek keyakinan agama kok Mboten niku mboten masalah. Nggih. Yakin kula gelem ning niku yakin mboten gelem. Mulakno tenan kok Mbak Prastiwi, angger bengi wong jenenge cedhak aku kok Prastiwi. Prastiwi. Suhin aku ya ngono. Monggo sing jeneng keyakinane piyai Jawa niku nek ana piyai lan kakung ning omah, kuwi wis wani nyebut jenenge wong wedok liya kuwi berarti atine wis ning ngene wong wedok. Lah nggih. Ayo cethek. Lah ya ayo ora kok dadak ayo cethek. Aku ki men ora piye karo Prastiwi men seneng kuwi aja ngono iki ning piyayine lho aja gawe-gawe lho kowe. Ha ning tenan ora sen ora. Masalahe kowe mentang-mentang usum HP esuk awan sore dolanan HP ora krungu bojo. Nek esuk awan sore dolanan HP ra apa-apa. Turu karo aku lho kok dolanan HP. Lah kon dolanan apa? Apa ora usah dolanan men ra kerinan. Ora jane kon dolanan apa? Gedhe kok dadak dielekke. Nanti kaya Dituwa bojoan kok. Nggih. Dolanan HP wae. Turu karo aku kok dolanan HP. Lah kok turu men ra kerenan, aku ya ngono. Ora bae. Lahir batine ora cocok. Wis syukur nek Drong. Mbah, niki enten sing kepareng ajeng nyekar prau layar niki tebe-tebe rawuh saking Jakarta. Iya. Pak Widi Santoso, monggo dipun rencangi Mbak Waluyo karo Mbak Suwi. Monggo jenenganipun Pak Widi Santoso. Monggo katuran tindak Jakarta. Nggih. Wah, ini Jakarta nih. Wah. Iya. Enggak bisa ngomong Jawa. Enggak bisa. Mangge Jakarta. Kok mangge-mangge? Lah monggo nek Jakarta mangge. Sini. Sini. Monggo, Pak. Nggih, mangga, Pak. Pak Budi sinten? Pak Widi Santoso. Asmane wis Jawa. Heeh, kaya bis. Kok kaya bis? Santoso. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, Mak Limbo, Mbak Cange. Iya. Kebalik-balik.
Dipun Iya, duetaken, Pak. Nggih, monggo kali sinten? Kali Mbak Agnes. Monggo. Oh iya, Mbak Agnes, monggo. Milih Mbak Agnes. Iya, Mbak Agnes. Ternyata yo Monggo. pancen yo Mbak Walu yo. Dalem. Ternyata pancen bojomu ki yo wis ketok tuwa ketara milih Mbak Agnes. Terus ngoten niku lho sampean ki jane sing dibelani sapa to, Mbak? Sing ngomong udu aku lho. Waduh. Lah sapa? Sing ngomong nek kowe wis tuwa udu aku. Nek mau sampean bisik-bisik ngono kuwi yo. Wah, lah. Oh, bojoku ki wis blereng wis Kene kepok. kene cah kene ya. Medhep-medhep. Oh, lah yang ngono kuwi. Tetulung. Oh, ketulung aku ora ditulungi kok. Ngamben dino. Dicolke ta, Mbah? Heh? Dicolke. Oh ya mur. Ngapa to? Niku lho busukin wong nulungi kok ora terus rila dicolke lho. Ha ya mbok karo nyetrum. Tangane piye tangane? Gur ngene iki lho. Nah, ngene. Agnes tangane wis beda banget. Wah, jan. Wah, nek iki Mbak tangane Agnes. Iki Nggih. Ampun purun, ampun purun. Lan apa? Ampun purun. Lah pripun? Mriki to. Oh, Ampun nggih. terat-terat, Mbah. Mbah Walu. Syukur. Syukur. Wong kok gegeden rumangsa. Aku ora guru mangsa sing gegeden. Lah apa? Klambi barang iki cok gegeden aku. Monggo Pak. Monggo, Nggih, Mas. saran Pak Widi nggih Pak Widi. menika. Tengah iki mboten jero kok. Aja Bapak mriki, Pak. Awake dhewe minggir. Nggih. Kono kae. Nah, monggo. Oke. Asing ngangge bawa napa? Mboten nggih, Bu. Oh, langsung. Mboten ngangge bawa, langsung. Ana wewe. Oleh rasa nggo bawa, Mbah. Iya, monggo dipun lajengke. Yuk, monggo. Oke. Sing
Ampun Pak Widi. Pak mboten sarepot-repot nama sing. Oh nggih, monggo nek kagem Agnes. Nggih. Katik kliru Mbak Walu ya. Kowe ngopo Mbah kok ngincang-nginceng iki? Apa ya, Mbak? Mau ki rak sampean Terus diliwati ya, Mbak. Sakake. Demen kok sikile lara. Hah? Sampean iki demen kok sikile lara. Ruyuk semut lho sikilku. Ora wae. Agnes, ngaturke panuwun. Sampun Oh, kula iya. bali matur nuwun Mbak Widi saking Jakarta. Ngopo? Ngaturke panuwun. Matur nuwun Pak Widi Santoso. Matur nuwun Pak Widi Santoso. Pak Widi Santoso. Matur nuwun. Kaya ribet banget iki ngapa to? Mboten apa-apa. Ora ngapa-ngapa piye ya. Sirmu piye karepe Pak Widi Piyai Jakarta? Ha nggih. Apa anane wae nek sampean kepengin nyuwun. Gengsi. Ngopo tenan to? Gengsi. Ora kepengin jaluk to? Kok nganti nembung iki saru. Lah nek diparingi? Tampani. Ning ora sah, mboten Pak Widi. Mboten. Sewu Pak Widi mboten nun sewu mboten. Lah ngopo ya ora arep peparing kok Ngandani didol. ya ora. Pak Widi sak Pak Widi. Alah. Agalah. Pak Widi, sampean nomor ngoten niku Pak Widi. Mboten kesekeca Pak Widi lho. Pak Widi, wah, Pak Widi. Ora skeca tenan. Ora skeca tenan. Pak Mesato Pak Widi. Ana ora skeca kok disaki. Ora bener ya ngono iki. Iya. Ana duit kok dimaem lho. Ben. Ya kene-kene. Iki lho taksane. Tak more mau aja kuwatir. Mula aku mohnane Mbak Waluya iki. Mbak Waluya aja kok dhuwit aku dolan nang montore lampune dipangan kok. Aku lak meh rampu lah sampean rating barang dipangan. Cuman anak. Nggih. Menika wonten ugi pamundutan pepeling. Ya, pepeling. Diaturake ya nak alon-alon. Ya, sing kemarin nyekar sapa? Yo Elisa, ya sa. Mbak Elisa. Ya, Mbak Elisa. Nek pepeling niku loro to napa siji? Hah? Loro napa siji? Pepeling siji. Oh siji. Nggih. Kok loro-loro? Mboten nek kurun ora loro. Suarane nek suara siji, suara loro kepeke bojo kula suara demit. Bojone dia nek kedemet. Mesakake. Demet. Ya ora apa-apa Cantik-cantik lho. Wong demet ki iso anak-anak kok. Ana apa nggih? Nah iya iki demit wedok. Nek kudune arep jangkepke ana demite lanang. Oh berarti niki garwane. Garwane nggih demet. Nah persis to kuwi. Iki kok ditangkap Rambutnya abang. Ya ayo kek demit-demitan demet-demetan. Ya nduk. Ayo Elisa. Rukun Islam kang lima puniki. Lho swara iki ngene rasah digawe-gawe saanane los malah apik. Lah nek swara kene ora digawe lah ya ora apik no. Bawa Sri Uning dadak lambene diinjak-enjek. Lah pokon mingkem terus. Coba nek pamane Sri Uning ngono iku piye kudune lambene? Ya. Sri Uning. Ya ya ya. Oh kira ya mecucu. Ya ya ya. Warah ana mecucu. Ngrasah. Kaya rumah saku kok bengi iki kaya ora cocok banget. Kembo dasare niku kok. Men. Ayo nduk. Nek ora cocok iki mau ya bojone rasa dijak. Ora usah dijak. Golek pasangan liyane. Nggih. Ono. Wis tau. Andekno kok jare setia. Oh, setia kok lunga terus aku ora dijak. Ngene wong boceng karo bojone sing wedok tiba lara. Mulane aku ning dini trimo boncengke wong liya to timbangane kowe tiba lara. Lho nek ngoten niku coba. Disayang ora dong. Berarti nek boncengke bojone semelang nek tiba. Yo lara. Lara. Aku trimo ngajak wong liya to. Men bojoku ora tiba. Ha iya, oh bener niki. Bener pripun? Berarti dia eman-eman niku. Ade eman-eman kok angger lunga karo wong liya. Ha iya. Sak suwene sampean sok gawe wong wedok ki tau kecelakaan urung. Delalah ora ya pejam. Dakno mring para sasama aja padha
Lho, kaya sing kok sawangi apane? Lah ya nonton kowe iki mblenger ya iki to, Nggo tonton-tontonan. nggo nganyarke kahanan iki. Kok ngayarke. Ana kok ngono terus ki ya piye. Teknik ya tenan ya, Pak ya. Nggih. Oh, jangan bening terus ya. Oh, jangan bening terus ya HO suwe-suwe ya. HO ki apa? HO ki abu beri-beri. Gila-gila ki cel. Oseng-oseng ya oseng-oseng terus ya. Usang-usang terus ya mules. Lah Monggo iya. kae guru senengane jangan bening. Lah ya tenan. Lah jare senengane sampean ki jangan Monggo bening. muni jangan bening seneng ya aja glenteng. Monggo 2 tahun kok jangan bening terus. Monggo terong wutuh sing di jangan bening. Orang. Terong siji ku cengkureke di jangan bening angger tak cuduki ku mlayu. Monggo angger ditas kok kewer-kewer. Kok nggih ngaten to, Bu? Nek Ora masak. ngapusi Pak Demo ki. Kayak ora wutuh genah ya tak belah ngono kok. Nglengket ngono kok. Ngeke. Wong kok senengane karo terong ora elok-elok. Sing seneng ki sampean paku. Nyambel ya terong, jangan bening terong. Ya wis apa-apa terong, liyane terong ora ana aku. Ya kuwi rek ya. Terong. Mlenger. Lah nang ya kur kuwi kon golek apa? Ayo, Nduk. Mundhak aku malah karo mbokmu gedhe dadi tenan lipat iki kuwi. Ampun padu to. Mboten sae kedadosanipun. Nek sae ndak kaya oli. Lah kok kaya oli. Sae 40. Rukun limapu niku Neno. sahadate Kang Angka. angka siji Kira-kira Apik tenan nek sing tenan. Sampeyan nek aku kumat sampean tanggung jawab apa Ora, piye? aku ora getak sampean. coba to Mbak Cangik, sinten sing wonge nggih mboten muring. Pripun? Wong jenenge nyawang penyanyi kok wiwit dhuwur nganti tekan ngisor niku lho. Mumpung cedhak Aku ki kurangane apa nyeto deloken nganti kabeh wetok. ora kurang blenger. Bendina aku diomongi nek jangan bening terus ki kembung kok ngayel. Ayo kene, klaru, kene. salah. Swara kurang permon. Iki piye, Pak? Kok malah dadi podang kuning. Kok dadi sesi daman. Ya. Kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso kapat yakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Ya, mangga pepeling yuk.
menawi sugeng rawuh wonten Gusti Benawa. Gusti Benawa? Nggih, wau nyuwun kuaci. Endi Gusti? Delik. Oh, nggih. Matur sembah nuwun. Yo. Terus sembah nuwun nggih Mbah Waluyo bedesuh nggih. Sami-sami. Atas-atas. Sikile sik nok, sikile sik. Lah iya pondase sik kaya ula. Ora lagi mau kewan arep nibok. Ora ya wis ben to. Mbok ora tok pancai omongane bojomu ki, Mbah. Lah ngrungokke iki gatel lho wis. Gatel ya dikukur. Ha nek jero ukur wae. Tapi dasare nang kewane yo. Nggih, niki pun pepeling katur. Pepeling wis diaturake. Nggih, sampun. Nggih. Sugeng rawuh Gusti Benawa. Nggih. Saka Surakarta. Matur sembah nuwun kemarang rawuh. Paring donga pamuji. Nggih, monggo. Ayo gentenan anting-anting. Ayo, Nduk, anting, Nduk. Anting. Anting-antinge semono kupinge sepiro. Tulungi Pak Ne. Mbah. Ya apa Nduk sayu kene. Waduh. Lah kok muni? Embuh. Sugeng dalu Pakde. Ya, sugeng dalu. Sugeng anu uluk salam karo Mbah Waluyo. Sugeng dalu Mbah Melayu. Oh iya Waluyo no. Waluyo kok mlayu wae. Waluyo parapane Rudi. Awake kuru sirahe gedhi. Iya. Sauni-unine wong ora seneng ya. Kene Cahayu wis ora kepethuk ra ya isih dolem. Isih dolem isih do apik to Nduk Cahayu. Alhamdulillah sae Mbah Melayu. Ora usah karo nyongkrok-nyongkrok ndak aneng sing awet. Ha iki pernahke kok ya. Oh iya. Bayake iki pernahke rada kurang sangiser Pak. Kurang sangisan Nduk, bayake sing mburi. Heeh. Nek sing arep wis pas monggo. Napa nek Sing ngarep ora tok benake. Wis pas kok. Oh. pase kaya piye Mbah? Ya pas tegese ora kemunggahan ngono lho Nduk Cahayu. Aku ki wong tuwa, putuku biyen isih cilik saiki wis kena nggo klethek-klethek. Oh padake panganan. Wis kena Lah napa kula dicokoti arepe? Oh ya ora ngono kuwi aneng mbokmu gedhe ora sok senang-senang. Ora lha nek pamane aku ora ono apa arep kocokot. Wah lah iya, ya ora aku lemu anak. Ya, matur suwun Mbak Anting. Nembang apa Mbak Anting? Napa Pak De? Manut kowe. Banyuwangen ya kena. Banyuwangen. Ya. Napa Pak De? Lho takon meneh. Takono Pak De Waluyo. Ngersake lagu napa Mbah Waluyo? Si Mbah Waluyo. Ya nek sing Banyuwangi ya bangsa Lesung Jumenglung apa. Lesung Jumenglung iki kene kok. Oh ya. Lah nek gawe ning Banyuwangi ya iso wae. Lesunge diusung. Nggih. Nanu mawon. Napa? Lah mbuh. Napa gerajakan napa gelang alit Pak De? Gerajakan ya apik. Apa gerajakan campur gelang alit ora apa-apa nek iso. Lah nek dicampur ki ora cocok kok. Iya. Ya. Bawane napa? Dibawani sing kira-kira kae sing biasane meni. Apa kae? Matur nuwun ngono kae piye? Sing anu to, cendhek to Pak De. Ah sing cendhek kok. Oh, cendak wae ndak nyocoki. Ayo tak rungokke kene Nduk Ya, Cahayu. suaramu ambil suara kok gede lho. Yo, ngono. Ah. Dehemane kaya pawen. Wa pawira. Omonge Lagune Banyuwangi lele nyekel mic kaya penyanyi rock. Oh malah arep ngampleng bareng. Walas sing Oh pancen gayane kudu seniningan lho. Lah upamane aku sing gaya kok ngono kuwi apa ora kok cacat terus? Oh semplang. Iya. Ya ben ciri khase dhek ngono kuwi. Ah nggih. Ya. Wah. ono watese Wates kulon praga. Nggih. Tirana sing kaya kaset. Ndet. urip biara
Kowe kok melu sepaneng ki ngapa e? Ayo bawa karo walang ngeruk nyrendik. Lah iya mbok Ekspresi lho Pak Di Simbahe. Iya malah aku keserendum ngono. setrum. Semayane Tangane wis nyeketem kowe. Ki nek meres kabeh. Jane iki gregeten nyawang Mbah Walu ya kowe ra di. Sopo sing gemes kula. Mas bayar membunuh. Kesusu. Omongane karyo Sentono. Kacau lho. Oh iki Karya Sentono iki mbahku lho. Ora ngerti kok. Mbahku barang kok. Iya. maning Karya Sentono mangan marning. Atune potol. Kok jenenge wis karya Sentono kok mangan maring reh ambyar runtune. Marning tikum. urip yareng mati yareng Urip bareng mati bareng kok brus. Ora maju-maju. Kok ora entuk maju ndak ngapa? Terima kasih atas oplokan Bapak Ibu. Iya. Suarane apik nanti. Iya, bojo kula mbiyen suarane ya apik, dek anyarane saya suwe kaya saya ora apik. Biyen dek enom ya ngoten iki. Apik suarane ning Amarga le mangan sembrono, jare apa-apa entuk dimplok gene sampean iki kok entek-entekane suaraku dadi rusak. dasare. Dek enom yen suarane apik, saiki tuwa suarane ora pati apik. Suarane dadi piye? Lho, suarane dirungokke. Lho. Ono wong bawa kok otok-otok. Ora pati cetha ilate. Koplok-koplok. Ya, mangga.
Wah, bocah iki kalung usus kok padha karo sampean. Sampean kalung usus besar. Iki lahire kalung ula nek niku. Upamane aku joget kaya ting ki mau piye ya, Pak? Ora ana. Iki nylekit lho, Mbak. Lahir bayi kok kalung ula. Bojoku iki kapan to nek ngomong karo aku tau penak. Lah iya sampean GR, wah lahire kalung usus. Oh ya ora ana. Kalung usus. Lahir percut kok kalung ula kuwi wong ngrusake pekarangan ngono aneh kuwi. Nek ya mbokku girap-girap. Ora wae. Sak-sake ngomong wis sing apik aku ora kalung apa-apa ora apa-apa ning ya kok ngene iki ora usah sing-sing. Iki lho isih enom arep polah piye-piye iki penak apik luwes karang cah enom karo wong tuwa iki beda. Oh iya. Kendangi Banyuwangi ya. Jos polahe sak obah-obah iki luwes. Oh. Mbok ming ginjek ngono wah marai deg-deg sar. Sego gudeg nang Pak. Ora lah polahku ki kurang piye. Kowe iki polah saeneng-enenge wis ora nyenengake. Apa nganti gedabikan wis ora. Lah ya apa-apa ki nganggo wirama ora ngomong gedabikan tok. Ora nang panggung ora nang omah nek polah ya wis rapi ya. Angge wong aku nek polah ya sampean muring-muring. Wis tuwa wis tak nggo polah. Wi. Ngomongane iki mesti rada ora pati piye nek wong. Lho ora pati piye ya nyatane kok. Rasah polah wis. Lho rek ya ngono to, wong penging polah aku ya meneng bae. Oh.
Kowe umuran semene iki nek nggo pola ucul. Lho, aku iki jarian kok pola ket mau ya ora ucul kok sampean iki aneh kok. Oh, sampean ora pola kok. Coba nek pola mrucut. Wis pola ora tau. Iki wis tak tutup-tutupi lho. Klambi iki ya tak benek-benekke ora ucul. Wah, apik tenan. Anting pancen ya luar biasa. Iya, iki ya bedane cah enom karo wong tuwa iki. Wong cah enom iki kudu energik. Wong tuwa iki ya ora kudu energik. Saiki contone wae. Aja mau ngalem-ngalem wong tuwa wong enom. Wong tuwa iki ya penting lho. Halah, wong tuwa kok penting kok penting. Lho tenan dundang genduren karo ana bocah kok kon gendurenan wis sing tuwa. Ya kur sak genduren menange kuwi mau. Mun cah enom iki mlayu banter mlayu ngono mesti bocah sehat, cah enom. Anak aku Nek wong tuwa mlayu ngono, ana ngapa ya kok mlayu-mlayu kae. Mesti dikira ana apa-apa ya. Nggih, iku bocah mlayu. Lah saiki bocah iki ora nggo klambi ra nggo kathok adus nang mancik nang meja. Ora kathok mbok nek malah senenge ilok-ilok. lah nek pamane aku Coba kowe ora nganggo nang mancik nang meja ngono ora malah digoneng pakem kowe terusan. Yo beda nggih mbok cengak. Cange kok cingak. Ya yang tenan kok ya. Iya, ya pancen bener kok ya. Bedane ngoten niku iso ngempake empan nggo papan. Umur ya dimong rasa harine neko-neko. Umur kaya awake dhewe iki sanenge wae. oh dadi sampean ya rumangsani nek tuwa. Lah kowe ngrumangsane bayi semene iki nang entek idat. Ya wis padha. Ya syukur nek rumangsane tuwa. Tuwa kok ora dunduhke. Ha tuane wong kok padake tuane mlinju. Jare biyen nek ketemu urip bojone perkara melinjo. Ra. Sampeyan ki yo ngeling-eling ketemu ro ya, ro bojone perkara melinjo kok Lah ya. karep kula niku nek jenenge biyen ketemune ya kaya ngono kuwi dieling-eling. Ya sejarah ora sadongengke ngisini-sini. Lho, ayo ben padha ngerti kok ya. Sejarah ki kudu. Bojoku mbiyen ki bakul mlinjo tukang borongi mlinjo ki lho. Lah nggih. Lah aku dhewe mlinjo rong wit, dua adi ae. Wis abang kabeh. Kang, tak tukune mlinjomu ya. Ya menek dhewe ning ngono. Aku ora iso menek. Kok iya, menek. Suhin kuwi urung dibojo aku. Kelontang gentere tiba. Tulung ulungno Kang. Ya tak ulungke aku ndengangakno nyok. Nyok, waduh eneng dompolan mlinjo aku ya. Terus aku rada ndrukluk kene. Nyok, aduh. Aku nyok, aduh. Ngono ki kok kena dengkule anggere ngono juk-juk. Ora wae. Bayangno nek jeneng aku meneke mongko jejeg kok iso dengkul kenengan ki ngopo? Lah kenapa kae? Ayo. Kira dompolan mlinjo. Oh ya bener mulane rada empuk. Ngono kok. Oh dompolan mlinjo. Oh, jenenge ngerti dompolan mlinjo le namate kaya wong rong tau namatke. Iki sing gogrok kok udu mlinjo. Apa iki? Godhonge kae. Heeh, godhonge. Nek rak dadi jalaran sampean iso dadi karo bupati. Nggih, dadi niki Ayo ngono kuwi lho karepku ki ya ngeling-eling perkara ketemune biyen. Nek wis tuwa ngene kudu digemateni. Lah, matane apa? Awang sampean ki tenan no. Urung tangi wis tak raup iki saking sayangku. Mongko biasane nek jenenge wong raup ki nganggo banyu bening. Sampean tak nganggo banyu gula. Men ketok manis karepku. Jenenge bojo kurang ajar. Kurang ajar piye to? Mosok bojo tangi le kerinan le tangi wis diraupi nganggo setrup. Tangi ya kuruk semut. Bojo kok ora Nggih cocok. masker lho Pak nih. Sampeyan kruyuk semut. Halo arep ngomong apa? Ora kok kene dineki sirup ki terus kruyuk semut. Nggih. Antara kaya cowek dikruyuk semut. Ngono kuwi. Sampeyan ki kok aneh. Wis tuwa ing rumangsane lah nek kaya Anting, kaya iki, kaya Lisa, kaya Bu Prastiwi iki lho, ambune wangi-wangi parfum. Aku kurang wangi. Lho kowe mung bangsa balsem lunga gosok. Mongko kene iki wis loro gerokan. Turu anggere tak brengkal klakepan. Wah, kebul kaya ngemut cem-ceman tikus. Wis tau ngrasake cem-ceman tikus po? Lah ta wurung. Lek ngopo? Ya teturan. Iya. Ayo Mbak Ika. Ya, Ika. Ika. Wah. Lagi mangan ora apa-apa, mangan karo ngadeg ora malah rembut. Tulunge apa ora? Rasa. Sosial iki ora tanggung-tanggung. Kene Cahayu. Karo masakku karo Mbak Waluyo ya do templek kabeh. Templek lah engko gak. Nek temmu gendong orang mbok ayo. Aneh. Iya. Ora kuat ya tok kuat-kuatke ya Mbak. Wah,
aku ki nek sing jeneng dijaluki tulung mbok ora kuat ki tak sengko men kuat ora apa-apa. Piye sida gendong apa ora? Ngombe nduk aja kalah karo kluwung. Kok karo kluwung? Lah kluwung kowe cok ngombe kok apa meneh nyanyi. Wah, kene ya arep nembang apa nduk ta. Heeh. Nggo namu wis udan urung? Dereng. Aku ki tani malah go repot. Lah pripun? Wur kacang ya aku mburuhke nganti ping 3. Lah kok iso ping 3? Lah wur kacang wur rampung mburuhke terus ora udan to. Gandeng sing ora udan aku mburuhke tak kon jupuki nah. Walah. Dadi bar tandur ki ora udan terus diteruki meneh. Jupuke nek udan tak kon nuwurke meneh. Dadi kacang sekilo ki lek ora gat tak 3 yuta kira-kira. Alasane mung 2 meter kok. Ayo nduk nembang apa kowe? Ya. Nggih. Napa niki Pak? Wonten. Ha iki ana pamundutan nek kowe iso ya ora apa-apa. Ya. Bareng matur nggih, sedaya pengrawit Teniwati bilih kemarin badhe nyuwun gending lagu Banyu Langit. Wah, saking kula Bapak Ponidi. kowe Banyu Langit kok aku Banyu Asasan. Ora apa-apa wis. Dukuh RT 03. Gak aku banyu apa? Sidoarjo. Banyu Aki. Peceren jare. Dijoli wae, Mbak. Dijoli banyu kambil apa banyu apa? Anu mawon. Pedang kuning mawon. Nah, wis kuwi podang kuning ya sak metu banyune. Ayo, monggo. Nggih napa? Ayo. Saka ngendi? Coba cucuk ngono, Cok. Ana ngilere podang. Aku bapak. Ana wong podang kuning ora tekne manuk podang diombeni ya ora metu banyu, Nek. Radong iki. Wis iki sing apal manuk ki aku ayo. Pedange Mbah Walon. Ah ya ning sing cok ngopeni ki aku. Ngono aku kae udu podang kok. Kae gagak. Gagak rimang. Ora Jare gagake gering. Sik ngopeni Mbak Suhin mergo dipakani gembus karo Mbak Suhin. Hah? Gagak kok pakani gembus ayo gering. Ya ana gembuse iki sik bare mbacem oleh goreng ngono ora apa-apa kan gagake. Oh dasare gagake kuwi sing glathak. Wong genah kaya ngono kok ya ditotol iki lho. Gembus wis rupane ora cetha. Nek gembus ki rak ya putih niku to Mbah. Lah ya nek umume bar dibacemke ya ngono kuwi kuning. Lah kuwi kok pinggire kuwi ireng. Oh, setengah iku wis do. Lah wong tak tinggal njut gosong kok ya. Mun tak cokot ngono kuwi cengir. Ajane ya tak entekke. Gragas sak dasare. Bragas ya men akhir wareg. Ya, mangga. Nadyan wujuh temong peksi Arep rupane meng manuk. Wadape. ngertekke Meng manuk ning iso naleni katresnan. Mbah. Ngawur iki. alus manis tur mrak Alus manis. ati Manuke alus tur legi. Ana manuk kok legi ki manuk apa? Kutan setrup. Wes we, lemiter-miter. Lelono. Lelono ki miter-miter. Oh, beda karo celana. Lelono. Nek celana. Lelono kok celana lho sampean ki. Lelono. Lah ya beda nek celana ku ora ning ndi-ndi, nek lelono ki perut ndi. Ayo terus. Goleki si podang kuning. Goleki manuk podang sing rupane kuning ning ora oleh. Entuke ilang. Ibu bunga hatiku Senenge atiku. nyanding bisa dadi
dadi eno tamba ya nyedaki manuk iso dadi obat. Ana jejari manuk itu dadi obat. Obat apa, Pakne? obat kuat Napa, Mbah? Batu ret. Obat abit. esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran aku nek isih tak sayang obang-obang pinteranganku goleki ora krasa
kuning sampun katon. Godang kuning ya Mbak Ika diaturake ya. Diaturake sing pungkasan ya Nak. Ya iki dinggo penutup. Napa niku? Mbak Tatin. Oh Mbak Tatin. Ya Nduk, Cahayu. Heeh. Tatin. Wis di TG-TG. TG-TG ya. Ditunggu-tunggu. Oh. Ya Mbak Tatin. Ditulungi ora Nduk? Iya no. Oh iya, aku ki. Masa liyane tulungi aku ora? Oh, ndak darani pilih soh. Aku pilih gendong ngarep. Mutar ora. Semono cok. Gendong. Ora. Kek digendong. Rasa ngambake senter ngono kuwi. Apa kok senter? Plentonge lho. Iya, kena istilah. Aku ndek istilah nek sok tak nggo paduro bojoku. Aku tuh rasi dadi gendong wis engko tak Engko sentere ndek selat ombo ya, Nak. Ndak konslet malah murep sentere. Kuwi itu senter kuwi plentrong. Oh, plentrong. Kene Nduk Cahayu, Nggih. Tatin. Mriki to Budhe mboten sanesu-nesu wae. Aku ndek digalaki Pak Demu. Ora, kowe anggo nesu mecereng malah kaya cempe ndelik. Niki nesu BTF di dereng dinehi to. Jenengan. Aku ora ndungu. Lah ono sing apik. Oh Pak Demu ki njaluke ya sing aneh kok. Lah mbok wis bu nek aku trimo mulih kok dunekke cempe, dumekke senter. Kaya ora kajen. Lah ya Maksudnya, mbok ora. Kaya wong lanang ki ming waluya tok. Napa nggih ngoten nggih saene Mbak Canggih. Angge lah napa wong wedok kok pas rapat dunekke kaya cempe ndelik. Iki tenan kok. Nek sampean gelem mangkukup pun mangkukup. Kok dikukup padake wuh. Panjenengan iki napa nggih riyen ki mripate sakit po? Lah kepiye to? Lah ndek bojo kaya ngene kok ya Aku ki gelem. anggere amor karo bojoku tak krukop kok ra iku. Lah iya wong kaya ngene kok ya gelem ngono lho. Karo merem. Lah wong aku ki ndek anak 5 ki angger tak kudang roh aku ki do mecicil kok kuwi. Lah ya mulane kok Budhe gelem. Sing nomor 6 iki putuku tak kudang ora mecicil mergo lek ngudangi putuku tak kurepke ngono dadi ora mecicil. Kuwi aneh-aneh senengane kok cara. Ngapa kok mengkal barang kaya. Jaran ngono, Pak? Kuwi sing jenenge Bagus iki ya ngono kuwi. Oh nek bagus sih ngene iki. Heeh. Ya Ah, men. Gus. Anggrene wong ayu rak polahe. Nah aku dadi wong wedok iso ora betah. Nah aku dunake mripate kok senter barang kuwi. Jane nggih kula niku nggih runtik. Ya mulih yo nek mengarep mulih kowe. Malah entren gawe aku. Tenan. Ora ngriwek yo. Tenan. Marai kerinan. Kok marai krinan piye? Bojo kok marai kerinan ki maksudnya piye? Lah nek amben bengi mung masuk angin. Terus padake wong lanang ki awan nyambut gawe apa piye? Amben bengi Mojot marai kerinan ki rumasane aku nek wengi ngopo? masuk angin kok eno sak jam masuk angin kok anggur turu blilir. Masuk angin lho kene sing ngeroki lho saking mangkel kowe nganggo bendul iku ngeroki kok. Gelis abang ya. Darah tinggi kok piye ngono pecok jempole metu gedhe ngisor ya medun darahe aku ya ngono. Ya. Kah masa ya dipecak ngono ya Lah sakit. ya nek darah tinggi iki jempole ngisor batuk truk ngono. Ah wong kuwi iki yen sen omongane kok ngono kuwi kok nek ngomongke guluku Mbok lara. rahasia. Lek semar ya wis rasa nganggo gulu. Biyen ki katon napa, saiki katon napa ngono. Yo sampean iki jane sing tok gondeni napane tok Mbak Walujan iki. Ya ora mesti. Kok ora mesti. Aku takon kae kok ora takon ngono. Lah aku krungu. Aku ki rumangsaku aku dadi kau. Aku wong lanang ki ngrasake wong wedok tok unek-unekke meneh ku lara-lara. Lah ya ora usah ngrasake nek ngono kok wis ngono. Ben sakarepe bojo-bojoku dhewe kok sampean melu srikutan. Kowe yo ora srikutan tegese belani aku. Ayo, aku iki Nek wong wedok diunekke ngono kuwi Intern rumah tangga. Lah nek Keluarga internet boleh bendina campur. sampean ki yo muni-muni wae karo aku. Nek intern rumah tangga le omong mana sanggo mik aku krungu e. Ya sampean ora usah ngrungokke kok kene iki jejelik kapok apa piye ngono kok dadi. Ora ngrungokke. Ayo nembang apa anu? Apa aku barang tok seneni? Jenenge ikut serta. Kok yo. Ayo Nduk Cahayu arep nembang apa? Nah, ngono kuwi mah aku ora ngerti urusane kok melu-melu diseneni. Ya ora usah kuwi malah disenani wong loro aku malah. Ora. Wong lanang Aku kok. jajal wani jeneni Tatin kok abruk tenan kowe. Oh, lah ngerti. Untung bojomu ki tak unekke apa-apa ming meneng. Coba entuk wong wedok sing Lah nek aku ngono wis takon ngilo ket wingi, mbok ngilo rupane kaya ngono. Nggon aku ora nang kiloan, nggon aku berukan kok. Ngaco maksudnya lho. ngaco iki lho kiloan ki. Oh, lah omahku iku ora nang kaca. Lah apa? Wong nang kaca tak pecah kok. Amargane Goroh. kok goro. Aku lewat lho iki jemet ngendi yo. Wah, kacane Lah rusak. kene yo rumangsa. Kaca tak pecahi tak ganti gedhek kabeh kok dadi aman aku lewat wis ora nang sing wah kaca ki do goroh. Wong baguse kok ngono kok kaca elek. Aku Kok ora ngakoni yo ngono kuwi. Oh.
Ayo kek nembang. Ya ben, nembang apa, Tin? Nggih. Nembang nggih kepiye to? Mbok sithik lho, ngapa? Lah iya men awet mbok sithik. Lali janjine Mas Geter. Sing penting ora lali utange. Ayo. Jenengan lali ra? Genah aku karo apa-apa iso sing angel ki gur nyarutang. Kayak kalau nganti mesake Mbak Su Indra wani nyedak kayak unek-unek. Oh ya Lah wong kula ajeng nyedak ngono ya wis muring-muring ambumu wis ra kotatin ngono. Lah iya guru ambune guru obat turu karo bojo kok kaya ngeloni apotek aku ra yo sek. Ora jane jenengan mbok omong lho belani ana ming meneng bae kok kaya aku ya melu-melu ora trimo. Aku yang anggere sekecap. Mbok iki mbok didelok rumane wae kaya ngene ambune ya kaya ora sah wong lanang ya arep elek kaya ngapa ke kuwasa. Kuwasa apa? Ora mesti sing jeneng rumah tangga ki aja kuwasa-kuwasanan. Ben aku kuwasa kok. Sampeyan ra kuwasa ya karepmu nek aku kuwasa. Sampeyan ora cocok karo aku kono ndagel nang lor kebon kono. Nek sampeyan ra cocok karo aku ya kono mayane ngalih kono jare. dalan wis sak paket to darah pisah piye? Tundrung-tundrungan yo ayo. Oke mau kok mancai omong aku wae lho. Ora mancae ya gur lolok terus ya men mancae karang duwe pikiran kabeh kok. Nah sing jeneng emansipasi wanita itu sekarang wong wedok ki padha karo wong lanang. Wong saiki ki hari ibu. Ku yo kleru wong lanang kok padha karo wong wedok nek ora ana wong rabi wah sampeyan yo aneh. maksudnya sedudukane lho ora wonge ora blegere. Pendudukane sapa sing duduk ora ana sing duduk kok. Lah kene tak duduki apa piye? Ikatane iki lho. Piye kowe didudukke saiki apa piye? Hah? Kowe dudukke saiki apa piye? Ah loro no. Lho, karo sapa? Aku wis sisan ngomong. Iki jane upamane aku ngadeg karo kowe iki dibetheti ngono wani lho no. Wah padake pitik betheti. Ayo gek nembing. Nembing. Nembang kok nembing. Ayo. Nggih, Bu, Pak. Heeh. Ayo kok arep menbang dadak menake wuwung. Wih. Apa lho? Aku duwe bojomu lho, ora Oh mbok iya, ngomong. kleru. Sorry. Ya Cahayu. Kok kanjeng teman-teman. Walau gur kene kowe yo nganti kaya kene aneh. Ora apa-apa kok ndemok. Lah itu kok nendang yo mureng-mureng. Aku iso mbo sindenku sapa-sapa didemok, aku mongko urung tau lho ndemok bojone. Yo. Lah ya ki sing jenenge untunge dagelan ya ngene iki lah nek ora pandagel nang penrungi bojone ngene iki sampean kok aneh. Heeh, nggih ya. Lho. Kok ndemok terus? Walah ya gendemok ya ndemok nek ora trimo kok iki. Gak aja gelem no. Oh gegere kaya geger kebo ngono kok. Ngawar. Geger kebo, geger jaran. Ayo Nduk, nembang apa? Iya. Lali janji ini kok. Oh iya. Ngono kok mencereng ya. Gedheke senter. Tawani nek ngonekke Tatin ayo. Wani. Apa? Apa mau ngamun ya? Ora muni aku mecin. Dina Minggu Nang gembira loko. Itu kuwi Kang tak anti Sake bojone terus delek-delek kae. Terus radoyan mangan 3 tahun ra mangan ki ngarep-arep. Nggih. Ya tenan nek engko anggere aku nganti ngelu mules ngono piye. Wis sesuk mengke bali teng omah kula mawon. Oh nggih mangke kula nggih. Lah sing bayari kredite ngomah sapa kok dadi iki wit kompor nganti kolor kredit kowe. Anggere esuk antri gur dayah nagih utang. Bojoku ki pinter utang. Lah wong yo ngragati sampeyan kok. Iya, Wong kok. sampeyan katoke anggere nembung yo nek ora tak utange ora katokan. tak katokan Mbah. Tegese nganggo sarung lho, no. Ora den ya ora sarungan Pak Kato. Nah, adus Tina meni ngayang
kuaci iki doceki. Lah ya piye nek Raden ceki? Mbokmu gedhe dine kuaci sak bungkus gosong kabruk. Lah mumbruk. Aku kira sing marahi sampean to. Mangan Kepiye kuaci. Pak nek carane mangan kuaci? Ana ora sabar ya dikremus ngono to mau. Desa. Lahirmu ki ngendi? Gunung. Kene padha-padha desa areng gunung kok. Ya ada. beda nek gunung ki dhuwur nek desa ki ndek. Apa iya? Aku ki darah biru. Weh. Darah biru. Mas, Darah biru. Oh, lah ketutuk jempolku mbiyen. tak kira konglomerat ngono. Lah aku ki keluarga Jeron Beteng. Ya Beteng basane kodhok yuyu ngono kuwi nok ngono. Ora ya kadal barang kuwi. Ayo. Anane pijerasa maya. Nek rong duwe ora kok nyemayani. Pinter golek Utangan. kira Mbah Wailu ya. Lho, ra ya ra mung aku dhewe to Pak Ne. Ndane suwe-suwe ki do sengak ngeyel iki. Alasan ngendaran ngendar jen Penggendar ki nek saking terampile ngono. ngendaran derangan dekor Deng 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 terereng. tangannya jangan terampil ya. Lah ngopo sorry. Aku wis ora
jane. Bendene nganti dumpiok. Kudune tung blatu tak tu brong. Sama ta Bima ta? Iya. Ora apa-apa. Ya kan ora apa-apa wiyaga nganu kok apa di luar batas kok kene. Oh, ngerno tok bendewe kok kleru. Ayo penabung kok nganti ning pinggir panggung saking akeh. Iya. Wis bayangno, kon bayar piro aku nek kaya ngono. Wis iki Bima mau bengi sing ngedram aku dan cucul ki kaya owel kae lho. Iya. Monggo. Ya ora apa-apa. Jan-jane kowe Sampun Mbak Jange niki wau nggih. Matur sembah nuwun. Iya, ya. Isih kurang siji. Edan kowe iki wis jam 1 luwih lho, no? Ora apa-apa. Santai wae. Ya, engko panjen tak angkah bubar limbuhan ki 2:30. Wo. Dadi engko kari deg rampung. Iya. Ayo Mbak Ayu, Mbak Edan tenan. Nek ora cekae dagelan ngene iki suwe ra ketemu. Mboten napa-napa. Lah napa abote kula wengi nang kene wis kok. Ah iya ya. Aduh alon-alon. Walah lali ora tak tulungi. Anggap piye nek gelo men munggah neh kek tulungono. Ya ora sesuk ngono kuwi terusan. Kene yuk, Cahayu. Aku arep nembang apa, Nduk? Lah dawe napa? Ya takono to nyopreso karo sing dawuh. Nek aku ndak jar kowe muni apa kowe bayar apa ora cilaka aku malah naik kok. Ora kowe bayar ora. Mbak Waluya takono Mbak Waluya. Nah aku wis kulino tak takoni kok. Iya. Mbak Waluya nyuwun apa? Aku ora nyuwun apa-apa, sak karepmu arep nembang apa, sing penting penak dirungokke. Apa? Nggih. Lah apa nggih? Lampuh. Ya. Arep ngaturke apa? Ya. Sing nah cacak iki. Cacak niku nggih. Iku prasetyane ati. Ya, kuwi berarti Mbak Waluya nyuwun dinteni. Ya. Apa Mbak Waluya kon dhisik wae. Ora apa-apa. Bojomu guyu seneng banget kae. Lah niku mau rencanane ajeng nginep kok, Mas. Oh, ora aku ora nggo KTP kok. Ah wong nyatane mau aku tekan gara-gara kepepete mburi selo arep turu nggone Mbak Cangik ngono. Lah iya mulya dhewe kowe. Ora apa-apa. Wis syukur. Padha ora apa-apane malah tentrem. iya. Sampeyan yo gur ngriweki nang omah. Ayo, Mbak. Ayo, Iya. Ya, kuwi langsung. Oke. Violane viola. Heru kon viola heru. Kok iso? Kaya tau wis tau ora nyekel aku. Oh. Kok saira digawe kok dicekelke kok ya sajake. Multi talent kok nggih. Multi talent. Iya. Mangga.
Gadong tresno mring sliramu coba kayu jos tenan. Iya. Apik ya mak iya luar biasa iki. Neno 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 neno. Neno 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 neno. Wah, LA lagune. Apa? LA. LA apa? Lungiting Asmara. Taran iki lagu. Tak kira kuwi nek Los Angeles apa. Boten. Nggih. Lungiting. Iya. Lungiting Asmara. Iya. Panjen yo ngono ya mak. Ayo Pras. Lah iya. Pras ayo Pras. Nduk, Cahayu kene maju kene, Nduk. Kene wong ayu maju. Mudun. Tulungi Pak piye? Tulungi, Pak. Oh iya kene. Alon. Unine kok mak ngok. Alon. Pakne pernah ndak melorot ki lho. Oh iki dasare ngene iki. Kene tak pernah ne wong ayu. Uni ayuwe kok diwalik. Duh. Awas. Kene nek ngarep. Ngarep ya yung. Ora tegese ki nang penitine kuwi lho. Terani opo? Arep nembung, arep nembang apa, Jan? Ayo Pras, tenan apa kowe piye? Sak karepmu. Sing kira-kira kena nggo salto. Sampeyan arep salto. Oh, josa, kowe pas metu wewe. Lah niki wewene. Lagune klingsir wengi. Iya. Klingsir wengi, nggih, monggo. Monggo. Klingsir wengi sapi turang bisa do
joget. Apik ngoten kok. Jogete Prastiwi angel. Dewe-dewe lagake ya. Oh, jogetan le sinau ning Korea Selatan. Mulane tinju bebas. Anggere bar nembang mesti mengge-mengge kaya. Nah, nggih. Ayo wis tuwa. Niki wau pas dahar ya. Angkat ya wau kula. Ngenteni leren lemangan lara leren-laren. Ayo wong kuwi mangan. Iya. Nggih, matur nuwun Bapak Luya. Nggih, dedonga kula namung nyuwun ngapunten sedaya lepat dedonga putra ingkang sampun kekitanaken mugi enggal cepet ageng pinter migunani tumraping bangsa negari agami bekti kaliyan tiyang sepuh. Amin. Dados mutiaraning praja satriyaning negari. Amin. Kalajengaken sumangga. Ya, matur suwun. Ya, Nger. Teruske dhisik critane ayo, mak tak derekke. Tansah marmaring sukma Sinukmaya winayo ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep-layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati oh